Anjing gak tanya apa Dara. Katanya patung ini. Patung. Iya dek, ini ada patung. Jajar. Iki patung kodo jajar. Omong apa terus? Jadi sampean iki ora ngerti. Aku ora ngerti. Aku pakai keceplosan, aku pengen iki biasanya keceplosan mah. Kaya ngono dek. Senengane cek gojek. Keceplosan nopo dek? Biasanya sedikit. Dara. Ribet iki kabeh sing kok gantian jami nggih Dara nggih. Kamu lo diwangsuli, kowe mau wis marai aku kok. Ribet nggih Dara. Kowe iso. Same sem yang guyu. Ada yang seneng ta yo? Ribet Dara. Kowe kuwi sapa ayo? Kowe kuwi sapa ayo? Kok wani lu mlebu? Kok wani lu mlebu? Yen tak pikir-pikir. Yen tak pikir-pikir. Marai sirahku lu di lu. Marai sirahku lu di lu. Kau kan lu. Oh, lu di lu kan lu. Apa? Jebol kowe iki pinter. Kowe takon karo aku dek. Iza, balon. Pengapasanmu ya kaya iki. Ora bakal bisa. Oh, si Tanggul ya jiwa. Kenapa narik? Ini wis tak omongi dek. Rangkul-rangkulan. Tadae wong tepung. Aku kowe bolong. Wah, bola apa ta? Dudu. Aku iki lagi ketemu pisan iki dek karo kowe. Sumah. Ora ketemu karo kowe. Sumah. Ya ora kenal karo kowe dek. Sumah. Nek ning mburi ya kenal. Bisa iku. Iya, Jeng. Pripun Kang Mbak? Coba kae takoni sapa tenane? Katen nggih Kang Mbak. Sing perak, sing banter, sing cethok. Pawongan loro. Sapa kowe sak kloron kok wani mlebu ing taman? Aduh. Aduh, Kang Mas. Piye dek? Suarane lembut. Kaya sutra. Rasane ning ati kaya kecemplung es. Maklem. Ya, enggak lebih kulo sing tanah ya. Hei, pawongan. Ribet lagi. Dan jenengan iku alus Ndara, kalusen Ndara. Waduh, kaya barongan. Apa kowe keloron kok wani-wani mlebu nek kanan setan kene. Ana iki apa? Ayo. Dek. Kowe iki omongan napa gremeng, Dek? Ya guyu. Ya kenane pengen sapa sak kloron lho? Riwanoke. Aku kudu panoleh. Asli lantur Madura. Aku kudu santeran. Padha saka Samang Madura. Aku kuda lumping Ora takon nek karo kowe. Banjur kowe sapa? Wong wadon sing ayu ta ya? Aku Rantam Sekar. Rantam Sekar. Rasa wiji. Aku Rantam Sari. Aku Lah sing siji sapa? jangan Rantangan jangan. tak jawab lo ya Allah Kambok. Iya deh. Iku pawongane nuwakal lo Kambok. Waduh, nek aku ngerti bocah lanang sing Dek, ngerti kowe iki wong semret ta. Yo abu bokongmu. Sempretel. Iku kemenyek iku lho, Dek. Oh, kemenyek. Dadi Ning kono iki ora ana sing bentuke wong wedok kaya kowe, Dek. Lah tane kaya apa? Botoke iki ayu-ayu ora kaya kowe, Dek. Irunge wesek. Lamene jeper. Dek. Bathoke nono. Bokonge tambalan, Dek. Ngambelan piye lah asli lele. Napa iya? Ning ora apa-apa, Dek. Menyek. Nanti naruh iki elek. Dora kepese. Bathoke nono. Dene Jutir. Batuke. Nono. Dora kok dibeli. Bokonge tambalan, Dek. Ana petingane. Petingane apa, Dek? Petingane. Petingane Apa apa? petingane? Nganggo ngambek. Iki senengane arek-arek, Dek.
Rantam Sari lan Rantam Sekar. Piye? Satenane aku iki keblesok nganti temeka ana ing Taman Pamadri Putih wonten ing Kabupaten Pati. Mung satenane aku iki krungu ana swara ning tanpa rupa, Dik. Entot iku. Waduh, omonganmu terus Sari urung tak tutupke. Wong ana swara ora ana rupa ya bener. Iki aku iki krungu kok njaba. Terus aku iki mlebu jebol-jebole. Bocah wedok-wedok ayu-ayu megal begal bokong. Lah mambu ta ora? Ora mambu, Dik. Kowe ngerti sing suarane apik mau. Suarane apik Sopo Sing ta nyanyi ya? sapa? Sopo? Yo iki sing monye elek. Biu. Kelakuan si kucing. Waduh. Kelakuan si kucing. Ono tegese. Apa? Aku pengen ngerti ta Yo ya? kuwi wong loro. Beladan. Oh, kucing garong Kuwi ngomong kowe kae. kuwi. Kowe sakloran rupamu elek. Kowe dino karo aku. Telerak teles. Iya, langsung deh. Elek ning pantai. Rumah tak puas kowe. Tak sawang wadoan kayak sogok tunteng abang iki. Iki lho sik. Kuwi iki sapa? Ono kok ngarani aku iki saka tungteng. Nyok menyok. Nyok. Penyok. Nyok me nyok. Piye to? Oh, kowe ngarani nek aku iki saka tungteng. Tepung wae lagi iki, Dik. Lah tak sawang iki ora. Ning aku iki ora saka tungteng. Lah apa? Jenenge Glembo, Dik. Wedi ora napa kok tangi. Nggih, ono padha bacotke pakaryan. Nggih, Dara nggih. Jarane, Dik. Dono sude. Iku sude. Mangkeren lan kowe panoleh. Rantam Sekar. Keteter bondo wani lumebu ning Taman Kadipaten Pati. Setiamu kuwi apa? Tenane aku mau njumbuke kabar. Yen to ana ing Kabupaten Pati, iki papan dununge wong wadon sing ayu-ayu. Aku ora percaya, nanging kasunyatane sawise aku ngerti kuwe wong loro. Waduh biyo, sirahku ngelu. Bebasan ora kuat nyawang mripatku. Ana dok. atine adikku. Nganti jebol iki ning Pati. Bocah wedok iki yu-ayu, Dik. Ana yuyu diwadahi keneng. Lah maksude. Rupamu ayu, aku seneng, Dik. Kok kurang ajar. Kok kurang ajar kepiye, Dik? Wani-wanine ya Nyai. Nembok. Kepethuk wae lagi sepisan kok wani-wanine nembok tresno lho Aduh, Aduh, Dok, Dik. ora ngerti jenenge. Ana bebasan. Cinta pandangan pertama, ya iki tuladane ya kaya aku karo kowe. Lah mulu saka kuwi. Rantam Sekar, lan kowe Rantam Sari. Gelem mau kowe tak wae bojo. Apa jenenge kowe ya? Kok sembrono. Senajan aku iki lagi ketemu lawan kowe, aku nembung tresno lawan kowe. Iki ning cara kono, yen aku iki ketemu bocah wadon iki, kok terus Dik, ora tandeng-tandeng. Ora usah tembung. Dados pokoke. Kula saka kene iki mangono katresnanku. Banget tresnaku lawan kowe. Aja ning pojokan, malah marai. Coba lo sawah. Aku iki yo ora elek banget Dik. Yo kene kowe tanpa piwangsulan lawan aku. Bang Sulono, apa ora mesane lawan aku? Atau aku turu tak rewel tekan Pati. Aku nembung seneng lawan kowe. Ayo tambahan ono katresnan kowe Rantam Sekar. Apa dene kowe Rantam Sari? Coba to sawangan. Aja mbok anggap aku iki bocah lanang sok seneng nembombar katresnan Dik. Iki tulusing batinku. Gelem Sapa karo. manis kaya sira. Iki bebote aku tresno karo kowe Dik.
awang aku iki. Malah saya kurang ajar. Iya, hati-hati. Rono kene cerdas. Lungguh. Iya. Untuk cilik Pina Sale Miji Piye kene kowe ora kena tak elingi. Perkembangan tresnaku kawan kowe. Wis kurang ajar. Wong kaya ngene sing kurang ajar. Alejona Pipino duren sa. Coba tak tak rewangi kaya wong edan tinambuhan turut dalan iki tak lakoni mergo bot-bote aku iki tresno karo kowe ra. Mula saka kuwi. Apa kowe ora mesane kelawan Lho aku? coba tak Aku iki wong sing sugih, wong sing gagah pideksa. Upama kelakon mengko urip sinanding lawan aku, mesti wae mulya uripmu. Mula saka ora usah dadak angel, tambanono katresnanku. Dimen mengko aku kondo marang wong tuamu, kira pantes aku nglamar yen kowe gelem. gelem mau kowe dadi bojoku Dek. Saya bareng ngelamar karo aku. Kok penak temen tembungmu. Nganti kapan aku ora bakal nampa marang tresna jalaran apa? Waduh. Kita yen kowe iki menungso sing ora duweni tanggung jawab kanggo ngrasi lho. Waduh. Awake dhewe didarani. Bocah masak lara Bali wae. Aku iki kudu bali Dek. Ora bisa. Ora iso. Aku iki wong lanang. Kaku iso, lemes uga iso. Mula saka kuwi, timbang mengko kowe tak rudo pare peksa. Ora gelem leladi tegese ora gelem ngladeni kelawan aku. Apa aku tegelan mentolo? Ning Kari kene ora ono sapa-sapa, Dik. Kari milih kowe tak prawasa apa kowe gelem karo aku? Saya ndodro. Bisa niki Dek. Gelem apa ora? Ora. Gelem apa ora? Antepan. Menika wonten bawangane Kang Nami santeran kopan oleh badhe jamah kelola kadang kula rantam sing Arep dikapake kowe. arep diprawasa Rama. Kowe arep diprawasa. Nggih. Ajar. Kurang ajar. ajar. Saya kurang ajar kono. Padha wae. Aku dicotos. Ora kok kita kenal wae durung Wis Dek. rawung tepung ae. Rapat karepmu dhewe. Nggih nyuwun pangapunten. Sapa kowe? Kula kudu sandaran. Udo Saking sandang. Sabang Madura Dek. Saka sandang kowe Nggih. tuh. Kowe sapa? Aku kudu wanole. Aku kok malah melu-melu lho. Nggih pejang menika saking pati kok malah nderek. Kesetrum aku. Ampun to, Mas. Lanjur Madura. Nadyan sithik aku iso mong cara Madura. Tak wangsulane cara Madura. Ngaten iki. Lho tadi sampean sangka Madura. Inje. Ora kleru. Iso to? Ya. Iso. Bali takon, kok sapa kowe? Aku wong tuane Rantam Sekar lan Kowe tak Salun kok. Yo kula niki boten ngetos yen panjenengan menika tiyang sesuai rantam. Calon orang rantam tua. sekar. Yo meregecek kaya wong. Lho kula niki boten ngetos. Yo rono sik. Saestu niki. Yo. Nggih maratuwa. Waduh, Pangapunten maratuwa kula. Dadi wong sangka Sampang Inggih. kowe mlebu taman kepatihan seneng lan anakku sakarone Menika leres. ora kleru. unggah ungguhe wong Jawa utamane sing manggon ana ing wewengkon Pati kene Nggih. yen pancen seneng karo bocah wadon kuwi ditembung karo wong Oh, ngoten. Tuh, wong tembung Mas. Rene wong tuane rantam sarana sekar niku panjenengan. Iya. Nggih kula tem. Ayo nih. Ayo tembung. Tembung. Waduh. Oh,
Pak. Bapak calon mertua. Kula niku tresno kalian putri panjenengan. Yedanipun kula menika badhe nglamar. Kula kangge Ngelamar inggih kaset. Duh, Jabang bayi Dek. waduh. Jare keng nembung. Mari pasaning pumpur kadung benjut lagi ngomong. Panjenengan menika pripun? Tata carane tiyang Bathi wong Jawa niku kedahipun nembung. Kula niki pun nembung kalih panjenengan. Ya, ora ketang kasep nggon nembung lan aku. Nggih. Ning aku iki wong tuwa. Kena diarani gadah nanging ora gaduh sisa-sisa sing lakoni. Oh, ngaten ngaten. Aku nyawang raimu mbarek-mbarek bagus-bagus. Waduh, Matur nuwun. Den kula niki mbarek. Anakku tak tarine luwih dhisik. Nggih. Nek pancen seneng mengko tak restoni. Matur Ning nek nuwun. ora gelem aja nganti mesa. Waduh. Jadi, Kok kaya ngono. Iki dawa, Mak. kowe iki yo isih perawan. Lagi kesel lho kali putra Lah iya, piyambak kowe yo isih perawan. Panjenengan menika kakak sopen. Ora kesupen, durung rampung nggon Oh, takon ngaten. perawan. rampung. Kowe iki isih perawan. Nggih. Isih Dilali. semenget Iki parandene ya mono yane durung ana sawijining nom-noman kang arep ngepek bojo lan kowe. Parandene iki ana wong kok sampang Madura kang nedya kepengin ngundhut garwa lan sliramu. Yen pancen kowe seneng lakonono nduk mengko tak restoni. nanging maneh kula mboten purun, Mak. Kowe ora gelem? Iki. Kowe nduk Kula jembatan purun lho, Mak. ora gelem tenan. Boten. Pinter tenan. Ngaten. Kok panjenengan niku terpinter kalih putra panjenengan. Kula niku saestu Ya. tresna kalian putra panjenengan. Oh. Nggih. Pancen kowe tresno karo anakku sak karone. Nggih. Mongko dhewekne wis tak tarik, nyatane dhewekne ora gelem. Mula kangku dibali bae. Waduh. Isih ana pangapura kanggo kowe mumpung aku durung kebaca Selamatkan saged. Kula kebaca tresno kalian Rantam Sekar. Mila saiki menika bareng boten bareng Rantam Sekar. Kula suwun pinangga Meksa bojo. kowe. Kula tetep Yen beksa. kula niki mboten kelamban, jawab kalih rantam sekar. Lho becik kula menika mati. ngono. Nggih. Yen pancen kowe kepengin mati maju lan kepatan iki sampe. Orang cok ini ya. Taruh deh. Caro. Waduh, rapopo jol benjol nih. Rapopo. Awai deh bareng deh. Sisan ram. Ayo bareng-bareng deh. Ayo, ajul kali-kali. Ya, wih, jangan. Pacan kude pulo pamit Pulau mati. pamit mati, mo. Oh. Amat, mo. Pulau pamit mati, mo. Ibu redaksi, pulo pamit mati. Pulau wajan kuning, pulau pamit mati, mo. Aduh. Monggo panjenengan niku pejah iki mawon. Mateni kowe garang. Mergo kowe kalah karo aku. Jenenge kowe tak piting. Kowe nyebut-nyebut Rama Macan Kuning, Ibu Rondasih sapa tenane wong sing kok sebut kowe mau, Lho kok Dik? Tenang nih. Romo Macan Kuning, Sudarmoku. Yo wong tuaku. Wong tuamu kowe anak Macan Kuning. Ora Ibu kira redaksi niku ibu kula. Ibumu. Lah nganti kowe tekanin pati iki karepmu apa? Manut kandhane ibu. Yen to Romo gadah sedulur ana ing Kabupaten Pati. Raden Penatas. Nanging sop ubenge jagat Kabupaten Pati. Tak goleki ora ana sing jenenge Raden Wakas. Dadi tekamu mung goleki pamanmu Raden Penatas. Menika leres, menika aturipun Kanjeng Ibu. Kula kedah tumapak wonten ing Kabupaten Pati. Kula niki nggadahi sedulur Raden Penatas. Ngantos kula niki mubang-mubangan wonten ing Pati. Nanging babar pisan kula niki mboten pinanggih. Ngerti lu siraku. Ora ketemu kelawan Nggih paman. wonten pamanku. Aku sing weruh. Panjenengan menika ngertos? Weruh. Panjenengan menika sinten? Yen pancen kowe butuh tinemu kelawan pamanmu. Nggih. Duh ki. Saestu menika. Kepatih
ing Kabupaten Pati kang aran Patih Penjaringan ya Raden Penatas ya Penjaringan ya aku Panjaringan menika paman kula Raden Penatas. Kula niki kok boten mangertos. iya Jlentrehipun kados pundi? ngono ya ngono ning aja kaya ngono Kok saged, Man? kok seneng kok malah iki Kula niki saking dingahipun. balae nduk Boten dangu kula niki boten pinanggih kalian paman pancen kula. aku menungso sing kok goleki Nggih. ora Iya, apa mung wae ngene ya reneng kowe iki karepmu apik goleki aku saiki wis ketemu aku mongko sadurunge kowe tinemu kelawan anak-anakku kang iku kowe bakal tak sedulurke karo anakku Kados niki sedulurku. Menika tasih kadang kula piyambak, Man. Kula boten Iki lah sederek kula, iya sedulur nek ngono wae ora usah kula niki dicecaki aja nyuwun pangapunten. Awet tumindak kula niki Gaso. ya diapura nduk ora apa-apa Ngapunten. dulur Mergo aku iki ora ngerti, jemul kowe iki sedulurku dhewe, Dik. Aku njaluk ngapura. Waduh. Kepiye, Dik? Jaluk ngapura aja ngono ku. Kudune piye, Aduh, Dik? Dik. Aku lupa, Dik. Aku ora ngerti yen kowe iki sedulurku. Aku jaluk ngapura ya, Dik. Waduh. Tangan. Oh, dadi carane ngono to, Dik. merlumer. Urumer. gini Oh iya. Iki apa, Dik? sandranan cepan kowe Ide, Kowe Mas. pundi, Man? reneng kowe saiki wis mondok kono ing kepatian perkara iki aku durung nate aku matur ana ngarsa dalem Kanjeng Adipati mula aku mitung kaslan kowe sakarone Perkawis apa, Man? aja nganti metu saka dalem kepatian Iya. sepisan kowe iki wong anyar mengko yen metu ana ngkon pati ki jembar ya Iya. yen lali dalane kowe iso bingung ya Kedahipun kula kados pundi? kowe manggon ana ing kepatian wae Oh, ngaten. Ini- Sendika nglampahi. dawuh, Mas. aja wedi meneh mergo iku sedulur kelawan kowe kono tuduhake Ora usah wedi, Dik. Aku iki keprungu. Panganan sing terkenal nggone Kabupaten Pati. Iki sego gandul, Dik. Sego gandul. gampang tak tutuke Oh, soto. Kula kepareng mriki. Oh, ngaten. Monggo, Dik. Arep, Man. Durung cakep telung dina. Aku wis tumeka ning papan kene. Sengkoromu tanteni. Geblakno dadam, Bisa kawiwitan. ora usah tak res nganggo tumbak tak garep mulai ke Wah, kowe ngenyek karo aku. endi Jajalan jadal lah lihat nih. garep Pak. Waduh, mati aku. Wis ben Juk di kubur saiki digawe keluangan. Iya. Ora kowe. Ana raja pating papan kene sapa keng tumindak? Kula ingkang damel kanjenge menika Perkarane apa? Kiraga Wangsa ingkang tumeka pati. Perkarane perkara anak kula nami Kemuda. Anak Kiraga Wangsa namine Mendut. Banjur Kula lamar mboten pikantuk. Kula dipun tolak lajeng anak kula ajari ken nyolong. Dicolong. Kula beto wangsul teng omah kula. ya. Lah niki ngamuk. Mendut dijaluk mboten entuk. Lajeng kula nganakake sayembara. Sayembarane apa? No, kowe jaluk anak mundut yen perlu kandak-kandakno kanca-kancamu. Sopo sing wani jaluk mendut kudune kuat nampani tumbak guntur geni. Sopo sing kuat nampani tumbak guntur geni? Unduh-unduhane Mendut. Mendut Monggo tumbak guntur geni
kondang ngokok gede kilo dan datuk pulau seprapat padak warak Hadipati Mondoliko maling kopo maling kentir ing Kadipaten Buntar kandi kuwi ing kene aku melu globoli diri patuh panjenengan sampun ngantos pupuk sayembara kula sebabe menawi mangke panjenengan sedo kula kecalan sesembahan coba kaya ngapa aku pengen jajal ampuhe tombak Kiai Guntur Geni jojoke nyang jajane Wasis Jaya Kusuma oh ngaten nggih wonten dalem sewu pangapura nanging Kiai Guntur Geni panjenengaku kengasta kanggo sarana nambani Ki Ragawangsa sing mati saka Kiai Guntur Geni oh apa kedadosan menapa niki wae ramu mati ing papan kene nggih malah kaporo panjenengaku kang bisa mupu kiri patembahe niki Jiwanala nadai Kiai Guntur Geni mula kanthi kuwi mendut anakku bakal ndak boyong Kadipaten Pati menawi ngaten nggih nyumanggaaken we Bakang penjaringan dawuh tinimbalan dalan. Masa borong boyongan mentut ring Pati. Kestaken dawuh. Aku ora bisa lawan. Wis janji karo aku. Lamun ora bisa urip barengan lawan aku. Aku mau minta aku cicipan. Nah, tinggal. Mentut. Ayo. Mentut tinggal bapak tuh. Rang japlok ora toto kaya kowe. Ngene iki mentut diboyong dening Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kusuma. Paten ono aku, Pak. Gara-gara kowe Aku iso menyerang aku. upamane nglamarku kok tangga. Ora ana kejadian kaya ngene. Jiwanala. Nganti panglamarmu ora tak tampa. Kowe ora urung roh to. Mendut iku satenane ora anakku dhewe. Ora tus anakku. Anake sapa ora anakku? Lho kowe ora roh dhewe bojoku iki majel. Ngawur ae. Mendut kuwi rek. Kuwi anak pepetan. Anak titipan. Nalika semono titipane Sang Panembahan Senopati. Besok yen dewasa mesti diboyong ning nggoning Mataram. Nanging iki wis dewasa urung kaboyong ning Mataram, malah kapara saiki mapan ning pati diboyong dening Kanjeng Adipati Wasis Jaya Kusuma. Ngono dhisik rak kowe kandha. Aku ame kandha kowe nglamar ae.
iki mesti ana perang gedhe. Pati antarane Mataram. Nek ana perang gedhe, aku ora melu-melu, aku ameh minggat ning Sumatera. Aja terusno le. Patenono Mendut kuwi titipane Kanjeng Panembahan Senopati. Lah iki wis diboyong ning Pati. Ora kurang gedhe, wis aja terusno. gembleng tekad atiku, Pak. Aku iki ora bisa urip lamun ora sandingan lawan Mendut. Malah kok ngono to. Mula kanthi kuwi, Pak. Yen Mendut kaboyong ana ing Kadipaten Pati, lha becik aku mati. Aja lek. Yo yen pancen gedhe sumpahmu, yo tak wenehi dalan kowe supaya ketemu karo Mendut. Ning jenengmu diganti. Aja kemudo. Ganti. Mergo kowe kepranan karo citrane to rupane Rara Mendut. Jenengmu tak ganti Prana Citra. Aku njaluk pamit, Pak. Iya. Dungane sampeyan sing tak jaluk. Yo ditepungke wae, Dik. Aku kudu sandaran putrane Pate Wenjaringan. Aku kudu panoleh, ugi kalebu putrane Paman Pati. Jon kowe iki sapa? Ya disrawungke aku Rara Mendut. Rara Mendut. Yen kowe iki rak sawang kok tawang-tawang tangis. Apa sing jalani to? Ora kleru tembung. Mergo saiki aku kebedotan tresno. Kaporo saiki aku kaboyong ana ing Kadipaten Pati iki. Dadi kowe kepedhot katresnane. Dodo bocah wedok kok kaya ngono, Dik. Aku bisa ngrasake yen to kowe lagi kepedotan katresnan, mesti atimu lara, atimu gruah. Mula saka kuwi, Ndut. Piye keputusan? Upama kowe duwe katresnan, sawetara dilalekke. Mergo ning papan kene aku pengen sampe jagong lawan kowe. Mbok menawa menggone anggone awake dhewe jagong bisa nambani atimu sing lagi wae lara. Ngono, Dik. Ngene Dut Mendut. Dut Mendut. Jenenge Ndut Mendut apa? Nek kowe pedhot ing katresnan, aku sago nambani kowe. Lamun aku kapedotan tresno, kuwi sing bisa nambah. Iya, Aku- ning aku yo njaluk Oh, pitukon, Dik. Pitukane apa? Njalukku pilus, Dik. Pilus. Heeh. Ya wis yen perkara pilus. Kowe ngerti pilus? Gampang engko tak tukok kene. Ning Bu, ning warung. pilus iki dudu panganan, Dik. Lha apa? Pilus iki pipimu sing Sing halus, halus. Dik. Iya, Dik. Pipine kaya ager-ager, Dik. Bendur-bendur. Pokoke semok, Kaya semangka. bodine semplohe. Kaya gitar Spanyol. Ora bocah wedok iki ning gone sampang ora ono. Ora ono. Sing ono ya ning Pati. Mati. Tak jek kowe sak loro sumingkira saka papan kene aja gojak ngarangan. Aduh. Kok ngono? Aja Ojo kasar-kasar. galak-galak. Bocah wedok iki sing halus. Aku iki sago nambani kowe, Dik. Iya. Ning mana aku ra sudi. Wis to. Mengko kepenak, Dut. Oh. Penak. Iya, wadon kowe gelem. Ini lho carane.
Arga Panoleh, putranipun Patih Penjaringan. Putrane Patih Penjaringan. Prajurit, timbalono Patih Penjaringan. Kakang Patih Penjaringan. Panganti Bos. Ora ngira babar pisan. Nek sampeyan kepingin nguasani Kadipaten Pati nanging nganggo cara ngingu jago lireng kuning ora ing dalem kepatian. Yen wis gedhe, yen wis dewasa suwe ngabyuk pasur yani Adipati Wasis Jayakusuma. Nuwun sewu Kanjeng. Kados ndadosaken cangkriman salebeting manah. Dene panjenengan nimbali kula mongko ngendikanipun Kanjeng Adipati kados ngaten. Estunipun wonten kedadosan menapa lajeng ageng pandhapa panjenengan dhateng kula Kanjeng. Ya. Jalaran wasawetara sliramu dadi pateon ing Kadipaten Pati ora nate jujur lan panjenenganku. Sliramu kuwi anak loro. Nom-noman bagus rupane jeneng Kuda Santran Panoleh. Geng durung nate tok aturake ana ing Resik. Apa pancen sengaja? Kae tok simpen. Yen wis jangkep bakal tanggo ngrubah tatanan Kadipaten Pati kowe kepengin jumeneng Adipati. Sinuwun. Sesembahan kula ing madya padha ngantos dumugenipun delahan. Boten wonten sesrataning manah kula. Menawi kula anggadhahi lekas kepengin ngribahaken siraping negari Pati kanthi lantaran lare-lare ingkang sengaja kagem sanjata ngrebahaken wonten ing Kabupaten Pati. Kajeng Kepiye? menawi panjenengan nuding lan kula wonten nem-neman kalih ingkang dereng kula aturaken wonten ngarsa dalem. Ya. Namung kemawon pancen dereng nika dadi anak kula nanging menika keponakan kula saking Sampang Medura. Piyambakipun nembe kemawon sowan wonten ing dalem kepatihan dados dereng kula aturaken wonten ngarsa dalem Kanjeng. Bisa tak ugemi aturmu? Inggih menapa mboten? Dudu putramu nanging anak keponakan saka Sampang Medura. Ngaten iki Kanjeng. Ranti sawetara. Tampanono tombak Kyai Guntur geni. Yen pancen bocah loro kae dudu anakmu. Panjenengan aku nyuwun. Patine Santran Panoleh merga gonjak mendut putri boyonganing Pati. Tawang-tawang tangis ana mapan bebunguran. Sopo mau, Dik? Apa maneh kula Kang Mas? Kula ugi boten ngertos sinten bawongan mau. Ning kaya iki pengayoman ana ing Kabupaten Pati, Dik. Iso wae. Apa bener? Rahayune. Yang sat keparat anak-anak kurang ajar. Paman. Pat.
Patih Panjaringan. Lho kok tumapak wonten mriki wonten wigatos menapa? Golek kowe sakarone. Waduh, Man, wonten wigatos menapa, Man? Patene karo kowe. Lepat kula menapa? Dosa kula menapa, Man? Oh niki lumut kalih panjenengan menika menapa? Kowe ta weling ngopo? Kowe aja nganti metu-metu sangka ing kepatihan. Lah apa kowe dilajikan nganti teko taman ing Pati, Sinten kula niki mboten tumapak wonten ing Kabupaten Pati. Dalem Napa Pak? Iya, Man. Wonten taman. Kowe ora iso endo. Merga putri sengeran kae matur nang ngarsa dalem Kanjeng Adipati Wasis saya kesumo. Kabeh lelakon diaturake. Teman aku tinimbalan, aku diluputake. Kasengguh aku sawijining pepatih kang nedya ngrubahke siraping negara Pati kanthi dalan sakarone kowe tumindak culikoe. Paman Patih Panjaringan. Kula bloko kalih panjenengan. Ya. Kula tumapak wonten ing Kabupaten Pati wonten ing taman. Kula ngonjak cara mendhet. Ya bener. Sedaya kala wau kangge dadaan man. Dadaan piye? Awit menapa? Tiyang sepuh kula Pacan Kuning niku dipun Pajai Wasis Jaya Kusuma. Kula niki Dadi karepmu kaya ngono. Nanging kudu mengo. Samring Wasis Jaya Kusuma ki ana aku. Aku pamanmu kang marangkani ning Kabupaten Pati. Man, Paman. Menapa panjenengan kasumpit? Panjenengan nate sumpah kalian Rama Pacan Kuning. Menawi urip sapaya wati sapaya mukti. Kasengatan sudah 20 pecah awet saking tangane Wasis Jaya Kusuma. Iya. Ngantos panjenengan dipun lenggahaken wonten ing Kabupaten Pati pinangka dadi warangka. Panjenengan kasumpit sumpah ingkang sampun kaweca rikala semanten. Mergo sampeyan niku sampun lunga jegang ongkrang-ongkrang wonten Kabupaten Pati. Kuwi mbiyen pitu saiki. Entenipun pripun, Man? Sawise aku dinakwa kepengin wani marang peperintahane Kabupaten Pati. Syarat-syaratane kudu mateni kowe sakarone. Yen pancen isih kena tak iman, kowe baliyo ana ing sampang kula. Yen pancen kowe ora gelem kapeksa aku tegolan mentolokan kowe santran. dados panjenengan menika tega kalih sederek panjenengan man. Oh, sek niki ngertos. Sareng panjenengan menika sampun mulya nanging panjenengan menika kasupen sedulur panjenengan menika dipun Pajai Wasis Jaya Kusuma. Reh ning panjenengan menika tasih sedulur kula. Monggo man. Sabiyantu kalih kula kalih kadang kula. Pajai kalian Wasis Jaya Kusuma. Cuk. Kowe bocah wingi sore. Aja marahi karo wong tuwa. Kabeh wis tak rancang, kabeh wis tak reto. Mong gari kowe. Yen pancen kowe sing ngaku aku pamanmu. Kowe baliyo kanthi slamet matura ana ngasane. Menawi sedaya kala sampun panjenengan rantap. Upami dinten pirang dinten, upami minggu pirang minggu, upami sasi pirang sasi, mila sami niko. Badhe kula gendak, kula badhe adu cocok karo bau kalian. Pancen Jaya Kusuma. Kepengin adu cocok karo Wasis Jaya Kusuma. Itu Wasis Jaya Kusuma. Aku patih Yen ngaten panjenengan menika nglabuhi kalian Wasis Jaya Kusuma man. Senajan panjenengan menika sedulur kula, kula niki boten nidhek. Yen panjenengan menika nglabuhi kalian Wasis Jaya Kusuma. Bisa Iki kawon. kudu sandaran lan kudu panuleh. Wani kalian sampean. cah wingi sore. Ayo yen pancen wani joget to sak kapakmu tak kendali. Dadah. Besok katelau segodi ambyur ana ing telaga sanalika banyune dadi ungu ya yen kaya ngono aku arep babat telaga kang ambyur santran lan panoleh banyune katon ungu besok nek ana reja rejaning jaman katelau telok